Lara siji kabeh padha melu ngrasake mukti siji tak rasa sira muktiya nglawane yen to ingsun iki tetep manggon ana Nuswajara lamun to wis purna darmaning wajiban kang kudu tindakake aku kudu bali ning Persia wis sampeyan lajeng keparipun bidal bincang menapa nyapa iki dina mapan dina kang prayoga merga ketut nosan aku ya wis sampeyan nggih wis sampeyan